gak so mikir jeling kok dodis iki. Emang cantik. Pancene ayu. Yo ayuan Mami Okta timbang sebelah iki. Sembah nuwun laris. Tetep ayuan aku. Wong aku mlebu desa kene sing alas tok iku wis dicegat wong lanang 16. Loh, iku saking ayune tami. Saking ayune apa dibegal goblok. Berhubung aku gelungan wurung wong 16 kabur. Lah kok iso wurung? Ratune demit teko jarene. Monggo pinga. Nggih, saderengipun ngaturaken matur sembah nuwun kagem sedaya masyarakat pundi niki Mi? Heh, Lumajang. Lumajang. Sing bener ta Mi, lambemu. Delok tandung Ora enak wong iki gambare kembang kok. Biasane nang panitia ngono iku dikai tulisan sedekah desa. Saiki gak usum nang kene sono proyektor. Apa? Dusun Pamotan Kabupaten Lamongan. Oh, dusun Pamotan Kabupaten Lamongan. Leres nggih Bu nggih? Leres napa mboten? Sing banter to lek muni nggih niku. Leres napa mboten, Bu? Panjane kon dublek. Lho, lha wong aku kan ya takok, paham preh jelase ngono lho, Mi. Matur sembah nuwun kagem sedaya masyarakat Pamotan. Ugi matur sembah nuwun kagem Bapak Kepala Desa serta perangkatipun. Sugeng dalu. Engkang pundi Bapak panitia? Bapak Kepala Desane pundi? Sampun mantuk napa dereng? Dereng. Dereng. Nek wis mantuk ya kebuacut wong nanggap ludruk kok tinggal mulih. Matur sembah nuwun mbok bilih ing dalu menika sampun paring rezekinipun ngerawaken sedaya kru rombongan ludruk Budi Wijaya saking Ketapang Kuning Musikan Jombang. Lan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Walah kok Kadose kirang kompak sing jawab cuma ibu-ibu ten ngajeng mawon. Nggih. Pamonge gak jawab are. Monggo dipun jawab sareng-sareng nggih. Ben selamat sedaya warga desane. Selamat sedaya pimpinan desane. amin. Ugi selamat sedaya senimane. Ngaturaken sugeng dalu lan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Atur kunjuk dumateng para rawuh, para sepuh bini sepuh haji sepuh ingkang sampun mirsani pagelaran akbar tumrapipun warga. Donga kula katur jenengan sami mugi pinaringan berkah Gusti Allah, kesehatan, rezeki kata barokah. Amin. Tak dongano desa kene sugih kabeh. Amin. Allahumma sukses. Amin. Allahumma sugih. Amin. Allahumma seger waras. Amin. Sepindah malih dalu menika yuk tasik kairingan channel-channel YouTube ingkang sampun meliput. Nggih. Matur sembah nuwun rawuhipun sedaya channel-channel YouTube yang di depan yang sudah bergabung dengan channel YouTube-nya Budi Wijaya TV. Ngaten. Nggih. Ten kene Budi Wijaya TV wonten serial sinetron komedi pendek. Nggih, CEO. CEO wonten ludrukan. Nggih. Wonten Terus campur sari. Wonten campur sari niku edisi terbaru. Delewung anti galau. Lan mbapile jenengan pengen pirsa sejarah seniman seniwati sak Jawa Timur tumplek-plek wonten channel YouTube Gundul TV. Matur sembah nuwun dulur-dulurku ingkang sampun rawuh dalu menika kairing sound system yuk THC Audio lighting Fortuna Lighting idolane arek Jombang. ugi konjuk matur sembah nuwun dulur-dulur sabu sing teko. Nggih, matur sembah nuwun Mami kagem sedaya penggemar-penggemar setia Budi Wijaya ingkang rawuh ing dalu menika, terutama sabu sapa punden matur sembah nuwun rawuhipun. Sapa punden tepuk tangan. Nggih. Selalu hadir. Ugi saking Lamongan Tikung matur sembah nuwun. Ugi saking
Wotan Sari, Watu Gede, Asem Sugeng Gede, dalu. Abah Didik matur sembah nuwun rawuhipun. Ugi saking Sambeng niki wau Sabuan Teas sugeng dalu. nggih matur sembah nuwun rawuhipun saking grup PT Anggrem. Kaji sinten mi? Kaji Jami'an Jeragan Bekecot Ngiler. Nggih, ugi matur sembah nuwun rawuhipun saking tim Kopior. Tim Kopior Nggih. Setro wonten Nggih. Pak Bida wonten Pak Kuku nggih Nggih, sugeng Mbak dalu. Vida Mas Koko matur sembah nuwun. Wonten Pak Abah Haji Samroni. Saroni wonten Nggih. Abah Jarwo. Abah Jarwo. Ingkang sampun rawuh. Nggih, Segodo Bancang Tarik matur sembah nuwun rawuhipun. Warkop 3D ugi sampun mirsani. Dia jualan, gak iso mersani. Dan YouTube. Yuk. Nggih. Patakan saben nggih menika bedayan serba-serbi katur jenengan sami saderengipun kula aturi anak-anak wedok kula sesarengan duo Gibas. Gak wayahe balekno. Mari. Selembar kedenge karo kudu sabar lan narimo kaya ngene rasane tempe kaya kendang digumur awan kaya ngene rasane nganti kaya wayang kinawi lakon. Alhamdulillah temriki sampun duo Gibas. Nggih, niki supaya Mami ngaturaken matur sembah nuwun kagem audio yang sudah bergabung dengan audionya THC. Sip. Napa niku Mas Hamrit audio nih? Oh niku, boleh sudah. Azam Magibah. Nggih. Nggih. Sembah nuwun saged hadir. Nggih, matur sembah nuwun sudah bergabung. Maka dipun aturi adik-adik awake dhewe yuk. Nggih, untuk penampilan yang perdana akan saya tampilkan si cantik jelita Ning Bella Senggawati dan Ning Dias Aprilia masih bersama bedayan serba-serbi Delewong Anti Galau. Ora sok glowing matur sembah nuwun. Kairing Geding Salome. Mbak Adis kali Mbak Dias. Mbak Dias. Kali Mbak Bella. Nggih. Di belakang Ning Dias akan saya tampilkan Ning Rani, Asmara dan Ning Kiki Amelia.
jengene karo wong wedok ditinggal lunga setengah mati kaya ngene rasane tempe kaya gendang di bumbu rawon kaya ngene rasane ati kaya wayang binawi lakon ya mas ojo jari telo rondane kalopo walang kekek sampun kapireng ngairingi anak wedok Amel kali Rani. Nggih. Di belakang Ning Rani Asmara akan saya tampilkan sing duwe gunung cupak. Sendang cupak ini. juru kunci Ning Sanana Semerbak Sem dan Ning Marsa Aulia Sugeng Rawo grup Trans Jatim kewelat iki wong iki. arem-arem manis arem-arem manis arem manis wetone Jombang arem manis wetone Jombang ireng manis ora disayang arem-arem manis arem-arem manis arem manis wetone Nganjuk arem manis wetone Nganjuk cek manis ora nate kepethuk arem manis arem manis arem manis kulone Jawa sing ireng manis sing ireng manis duweke sapa pamotan istimewa alhamdulillah tak dongakno rezeki menenanggap maneh Nggih, mesti wis ra kate ora ini untuk kedua kalinya kok nduk kene. Nggih Mas nggih. nggih Kedua ya, kedua kalinya ketiga lek iso sak teruse. Tiap tahun niku lek sedekah desa nekakno Budi Wijaya. Rugi mi lek gak nekakno Budi kok Wijaya. iso yuk Setiap tahun itu ada aja perubahannya. Gebrakannya itu ada sendiri-sendiri. langsung ke mama Manise Jawa Timur Ning Nyantika Dimasari dan Ning Nurma Kumala Dewi. yuk ha jane ngangso tentang awang solo suwe ra ketemu awang nganti kuru yang ketemu aja yang kuyu jamong paniane eling pas setiane iki gedhe jamong iki gedhe jamong anane adun celemong anane pade celemong ayane laka-laka asane piye asara ore asara sampun kapireng temriki serengan anak wedok Yantika kali Mbak Nur Mudaiyah Sing duwe horeke Jombang juga seorang mua Ning Ani Kumala dan Ning Reni Ananta. diserampat gandas loal sak solae
pirang? Serampat nih. Serampat. Gaya serampat. Pengreman asli Budi Wijaya ning Susan Warsono ning Titin Subayu dan ning Sartini. Tiga seniwati sekaligus. Jujur jari yara mane dewe pelong rondo ning kalopo Satan jiwa yang ngetan beliau kulon apa setiane aku Keningipun Tenggul ngairingi 3 personel sinden kondange Jawa Timur. Peranan-peranan penting Budi Wijaya ning Yuni Suyanto ning Vikum Sukrisna dan ning Rizky. langsung jaman kelong seruit meli-melan langsung jaman gelung mana keren malungku suarane dak tek tek dak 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 tek dak langsung jaman gelong seruit meli-melan langsung jaman gelong mana kara malungku suarane Kairing gending lesung jumenglung katur njenengan sami mengiringi 3 personel sinden kondang peranan nggih. Langsung kemawon Seniornya Budi Wijaya. Kang pertama kula aturi Ibu Yayu saking Mantub Lamongan, Ning Mary Sudayat saking Mojosari, ning Erma Arifin. saking Jombang kairing gending Jula Juli non-stop. Cara wajah
Alhamdulillah nggih menika kala wau sedaya seniwati saking keluarga Dalem Ludruk Budi Wijaya Nggih. ingkang lajengaken patatan saben bedayan serba-serbi. Nggih. Yuk Nggih. blender ngiri. Masih bersama Delewung Anti Galo dan juga trio Irama Jos THJ Audio Fortuna Leting idolane arek Jombang sumangga. Ingsun karepno bisa ambiriko selawase omong ambiriko tapi kelande meneh ceritane wis beda saikine riko wis sing ono wong liya Hangsun karepno bisa apilika selawase omong apirika tapi kalane maneh ceritane wis beda saikine riko wis sing ono digawa wong liya sakno ni Mas Wis kudune lila ngono iku. yo kelangan iki lho kelangan pisan iki wis kelangan kambyang hangson neman lara rasane atiku lara dudan digowo liya lilo son coba ngalila kena masio apot hangsun rasa Ugi kunjuk sugeng dalu katur Mbak Vida ingkang sampun rawuh. Sehat selalu. Sing sabar ning ya, sing sabar. Kagem grup Sapu Bunga Ria. Kelangan yo golek maneh. hangsun ngarepno bisa ambirika selawase omong ambirika tapi kelane
Sudah si Rondo. Sido ta iki. Manjono, sido. Ya si Joto pun gorai. Sido Koyoke sido iki. Kayak ya. Sido Ari Masal di Pamota. Transjatim Biyen mulo sliramu tak aturi golek bojo sing ganteng kaya aku iki Oh, sakjane ngono ya, Mas. pungkasane sliramu digawe lara ora wuruh saiki dadi rondo Tapi mau ada pacar di barat bubur apa tadi sego mula ketemu iki tanpa umum agar hati ngono lamaranmu sing tak tompo. Delemu. Foto naletik. Tenangnya coba. kabeh iki ora perlu diketuni janji ku biyen aku sabar ngenteni Kawelan aku omuga dadi jodone ora kena prawane rondone sampean sabarangan tani kok iso terus mau tulus lan suci hasil tak suwon sing gede pengangurane handong terus mau bebojoan selawase asai pamotan istimewa sesarengan budi wijaya Si Rondo lho. Iya hiyo. Iya hiyo. yen mulo Iya, Mas. sliramu wis tak aturi golek bojo sing tresno tulus sejati pungkasane sliramu digawe lara ora wurung saiki dadi rondo tak tompo temenan dik Temen aman. yo kabeh iki ora perlu kok ketuni janjiku biyen aku sabar ngenteni Kowelan aku omuga dadi jodone ora kena prawane tak enteni rondone Ayo, nyanyono sampean sabar
Rondo sampun kapira. Si sampun. Ah. Lilo nah, lilo. Lilo kudu lilo. Lilo Lilo Opo wis ora kelingan sumpah janji marang aku sinek selinang rembulan jangene tresnamu mengkanggo aku Wis nganti telung ketiga nanging sliramu ora kirim warta bareng saiki wis mulya kowe malang gandeng wong lanang liya apa pancen wis nasibku kudu pisahan karo sliramu senadyan abot jroning ati raku momo aku turung bisa nguncati Lilo atiku lilo nanging sliraku kerono roto nanging aku ragu mergo atiku wis kepacut tresno yo Waduh, waduh. Lilo nah. harus lilo Ya kudune ngono kudune. apa wis ora kelingan sumpah janjimu mung karo aku sinek lintang rembulan jarene tresnaku mung kanggo aku sanaka wong ganti tonggo dikon sliramu murah kirim warga nanging aku ragu atiku wis kepacut tresno
Joko malah kok jani Oh kapancen wis nasibku kudu bisa ngantos sliramu senadyan pucuk ning ati mergo aku ora melu duweni lilo atiku wis lilo senadyan batin duka loro-loro nanging aku ora kuwowo mergo atiku kebacut tresno Kutan Jombang arane Jawa Timur taklae uga disebut kota beriman bersih indah emang bos dadi nyatane kota santri ya pancen akeh pundake kesenian ludruk iku kabudayane ludruk Budi Wijaya iku ludruk andalane kaum Madidik para lantaiku pimpinan dasare Pancasila wis dadi landasane perkawis sedaya uga ora lali dinamika ya pancen aku sing nyatane pancen kutha Jombang iku kutha pendidikan kana kanggo contoh uga kanggo patuladan rakyat terus berjuang ningkatno pembangunan pancen maju kota Kabupaten Jombang. Nggih menika kalau wau patatan saben bedayan serba-serbi ingkang dipun lajengaken keluarga seniwati saking keluarga Galem Ludruk Budi Wijaya. Yuk yuk Nggih Mami. wonten woro-woro info. Jangan beranjak dulu dari tempat duduk Anda. Anda akan dihibur para pelawak-pelawak kondang Jawa Timur yang akan diawali langsung oleh Cak Rosong. Sroning suka kudu eling lan waspada bejo-bejane wong lali jek bejo sing eling among rasa nggih among wektu jumbo kali kahanan sampun dalu. Kula Mami Okta Serli merinti di malam hari Lan kula Neng Inge Wijaya
ngaturaken sugeng talulan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. wabarakatuh.